Assalamualaikum, selamat datang di channel kami ya, Al-Ikhlas Mindi Official. Dukung kami dengan menekan tombol like, subscribe, dan bunyikan lonceng untuk selalu mendapatkan informasi terbaru dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara bihidayatihi qulubal arifin wa ikhtassa bil inayatihi man atahu biqalbin salim. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tuqawwi imanana wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammad syahadatan tajlibu syafa'ah yaumal qiyamah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Para asatir, para binesepuh, para sesepuh ingkang kula hormati, para jamaah, para hadirin ingkang kula mulyakaken. Pertama-tama jada kata panjenengan kali kula ngatur wonten majelis menika kecuali rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, sehingga panjenengan kali kula sampai malam 17 niki wonten wulan Ramadan pinaringan saya sangka Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kerawan panjenengan wonten majelis dados amal ingkang ikhlas, amal ingkang diridhai Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah ngimbangi kelawan jannatun naim wonten surga mangke. Nomor kali ini panjenengan kali kula ngaturaken doa Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, berharap kelawan selawat menika panjenengan kali kula ansal syafaat fid dunya hatta al akhirah. Para hadirin ingkang kula mulyakaken, qala dawuh sapa Sayyidina Umar radhiyallahu taala, katama nyimpen sapa Allah al khaira ing kebagusan li umat Muhammad pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya Allah mempunyai hak untuk tidak langsung ngetokno keapian amal panjenengan, wabil khusus terhadap umat kanjeng Nabi Muhammad termasuk panjenengan kali kula. Mengapa hal ini bagian dari kebaikan yang diberikan oleh Allah terhadap umat Muhammad? Karena paling enggak minimal sifat takabur hilang di diri kita, sifat riya hilang di diri kita, akan muncul sifat takabur dengan Allah Subhanahu wa taala. Ana sifat tawadu'e ngerasa andap asa di hadapan Allah Subhanahu wa taala lan menungso. Setunggal kata maridho, Allah itu menyimpan ridho, menyimpan senangnya, menyimpan diterimanya amal panjenengan ai fi taati terhadap taat panjenengan. Kanjenengan kali kula ibadah poso, ibadah salat raweh, ibadah salat sunat napa mawon wong ten donya nika Allah niku gak ngetokno diterima apa enggak. Nyimpen, disimpan Allah Subhanahu wa taala. Sebab
ketika nanti diterimoi amal iku fakta diketokno temen, itu bahaya. Karena bisa terjadi orang yang lain tidak diterima marino ngamuk. Lho padha khusuke kok aku gak diterima. Oh nyenengan salat jejeran. Ora ono malaikat sing absen, ngoten lho. Ente gak diterima lho ya, ente diterima. Ini kan bahaya. Sebab pada akhirnya rahasia Allah itu sangat menentukan jenengan kali kula niku diterima amalnya. Mengapa hal baik seperti ini? Supaya panjenengan kali kula ngerasa tawakal pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala, karena hal itu yang menjadikan panjenengan kali kula gak saling menyalahkan satu dengan yang lain. Tujuannya mengapa amal panjenengan gak diketokno Allah langsung diterima secara fakta, hanya sekedar petunjuk. Contoh petunjuk begini, amal panjenengan kali kula diterima. Ketika mantun sholat, begitu tenangnya hati kita menerima nasihat, begitu tenangnya panjenengan kali kula menghadap kehidupan, begitu ada rahmat di hadapan sesama manusia, niku ndudukno bahwa amal panjenengan hanya sebagai petunjuk. Amal panjenengan diterima Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kepastian tetap Allah yang menentukan. Li alla yastahidan nasa. Li ayastahidan nasa, supaya manusia itu berusaha semaksimal mungkin fi jami'i ta'ah. Pada lini apapun taat berusaha melakukannya. Artinya gak jamaat tok nengone masjid, bisa terjadi jangan kali kula amal tenggol intune walaupun kecil. Tujuannya mengapa kok semua nanti pada akhirnya jangan kali kula berusaha maksimal ibadah itu supaya diterima Allah, rojaan berharap ayusodifaha, supaya panjenengan kali kula ketika ibadah mencocoki ridho Allah Subhanahu wa taala. Hanya menuju cocoke, sebab kita panjenengan kali kula gak bisa memastikan iki lho diterima, gak iso. Itu hak Allah Subhanahu wa taala. Jadi seumpama salah satu ibadah langsung diketok diterima, bisa terjadi dengan kali kula gak ibadah liyane. Wis aku cukup wong mau diterima. Hampene sing durung diterima, iki kacau. Wonten niku. Maka ketika Allah menyimpan ibadah paling diterima apa enggak, menunjukkan bahwa jenengan kali kula pada akhirnya ibadah gede atau cilik diopeni, supaya saya berharap mudah-mudahan ridho Allah tepat pada ibadah yang saya lakukan walaupun kecil. Fala yajuzu, maka tidak mungkin, tidak dibolehkan lana terhadap panjenengan kali kula ayah kira taatan untuk menghina ibadah walau saghiratan yang kecil. Jadi jangan pada akhirnya aku gak ngerti ketika Allah nrimo sing ndi, otomatis ibadah kecil apapun jangan regani. Bae ta iki cocok ambek ridhone Allah. Bae tangkuk Allah iku betul-betul berpihak pada aku ketika ibadah iki. Walane pada akhirnya pertama ini bermuatan keikhlasan. Ending kok ibadah sing ras itu potensi napa niku diterima Allah Subhanahu wa taala. Li'annahu rubbama kana ridahu ta'ala fiha, karena bisa terjadi kita berharap ridhonya Allah niku terletak pada taat yang kecil, bukan hanya taat yang besar. Artinya begini, menurut Allah ojo sampai ibadah itu hanya simbol tok. Ini maksudnya simbol gede jamaah kan ngoten. Lah engko sedekah cilik gak gelem. Sampun ngoten. Wis aku haji tok aja didelok wong liyane gak. Allah gak berpihak seperti itu. So pada akhirnya aku tak dolekin di sing ikhlas ning aku sing tak jupuk. Nah niki enak panjenengan kali kula, siapapun berhak engko ndoleki ibadah apa ae supaya diterima Allah iku enak jenengan kali kula. Antara wong gede derajat utawa gak derajat berhak dolek ridhone Allah, ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho niki kebaikan terhadap umat Muhammad dikarenakan pada akhirnya efek panjenengan kali kula berlomba-lomba dolek ibadah sing cilik apapun supaya engko ridhone Allah muncul, enak wis bebas ngoten. Pun
Kedua, kebaikan terhadap umat Nabi Muhammad, katamallahu al-ghadaba, Allah tidak menampakkan marahnya. Allah niku nyimpen marahe fil maksiati ing dalem panjenengan kali kula ketika melakukan maksiat. Karena begini, kalau umat-umat dahulu ketika umat itu melakukan kesalahan, maka Allah Ta'ala menampakkan marahnya. Bisa terjadi dia celaka sebab itu. Nah, umat Nabi-Nabi dahulu. Lah, nah umat Nabi Muhammad boten, Allah berkehendak supaya umat Muhammad niki dikei jeda waktu. Ya Allah, jenengan kei waktu pokok sak derenge sedon niku beke ana tobaté. Sampeyan tingali di sejarah niku Nabi Adam nek cara hakikate panjenengan kali kula gak salah. Nggih. Tapi menurut Allah salah. Dia turun ke bumi niku mboten pakaian. Diturun teko napa niku swarga mudhun gak pakaian. Disebabkan apa? Mengapa hal itu dilakukan? Sebab kan salah. Sampai kok ngoten. Tapi umat Nabi Muhammad kan mboten. Kula maksiat dadi jarno, gak ketok. Lah semua diketokno ngono enak, tapi ya sorong kok. Mari nglakoni maksiat dadekno klambiku coplok. Wah, iki berarti maksiat. Oh masalah. Ngok melakukan maksiat dadekno mari ngono napa? Nyeran kali kula kecekluk, ini masalah, sauro. Lah memang Allah berkehendak lewat umat Muhammad memang berpindah Nabi supaya umat Nabi Muhammad itu kayak jeda waktu. Ngoten sejauh maksiat apapun ya Allah jenengan kei waktu selama dia belum meninggal beitah potensi untuk tobat itu wonten. Nah niki napa niku termasuk rahasia dari Allah, kebaikannya diberikan terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tujuannya apa sih Allah Ta'ala niku menyimpan maksiatnya marahnya terhadap umat Nabi Muhammad ketika maksiat? Li ayyajtahidan nasu, supaya manusia itu berusaha semaksimal mungkin nggih khirsan maksiat, menjaga maksiat nendiae aku kudu tak jogo. Mengapa? Khasyatal wuqu' fiha, kekhawatirannya adalah engkau jenengan kali kula ketika seumpama melakukan dosa cilik pas pangeran marah payah. Ketika maksiat gede Allah gak marah, ketika maksiat cilik Allah marah. Nah, ini masalah. Polanya ketika Allah tidak menampakkan marahnya ketika maksiat panjenengan, berarti jenengan kali kula berusaha ya Allah, kula apapun maksiat saya usahakan tidak saya lakukan supaya kula kuwatir terjadi jenengan kali kula ketepaan maksiat. Napa niku ketepaan marah terhadap kula. Dadi mangkele pangeran kuwatir. Ngoten. Berarti nek kuwatir ya cilik dosa cilik tak doi dosa gede apa maneh. Ini tujuane. Ketika Allah tidak marah napa terhadap panjenengan ketika melakukan maksiat. Nah, ini termasuk rahmat Allah Subhanahu wa taala terhadap panjenengan kali kula. Kalau toh seperti itu pada akhirnya jenengan kali kula kudu hati-hati aja sampai maksiat walaupun cilik dilakukan, kuwatir engkok napa niku ghadabi Allah mare Allah terjadi, ya fala ya juzu, maka caranya adalah Allah tidak napa panjenengan kali kula mboten ansal ayah kira maksiatan saghiratan ngenyek walaupun maksiat cilik jidan. Cilike banget aja dinyek. Aja diremehno. Saya menghitung mau ketika nglakoni cilik pas ketepaan Allah mboten ridho. Sehingga Allah menampakkan marahnya. Sora jenengan kali kula. Mangkele Allah ketok pada waktu jenengan maksiat cilik. Padahal sing liyane gedhe enggak, tapi jenengan kali kula ketepaan cilik Allah marah, masalah. Lah ketika gak diketokno mangkele Allah terhadap jenengan kali kula maksiat niku, oh berarti aku yo gedhe yo njogo, cilik yo tak jogo. Khasyatal wuqu', kuwatir saya terjadi nengone mare Allah ketika aku maksiat cilik. Nah niki nyan kali kula pada akhirnya enak. Oh berarti apapun maksiat itu harus kami jaga, kami reksa supaya nyan kali kula gak ketepaan mare Allah Subhanahu wa taala. Polane napa niku Nabi Uzair niku pernah ansal wahyu sangka Allah taala ngaturaken ngeten.
ketika kon melakukan dosa cilik ojo didelok dosa cilik tetapi apa delok terhadap siapa kamu maksiat. Nah, jangan kali kalau sadar bahwa maksiat cilik gede terhadap Allah, maka otomatis sing gede kok tidak sing cilik jangan kali kalau anggap gede. Artinya apa? Oh berarti ojo sampai aku nglakoni dosa cilik. Ngoten lho. Jadi Nabi Uzair diaturaken awas lho ya umatmu. Ojo nganggep dosa cilik, tapi dosa cilik iku nglakoni dosa berhadapan dengan aku karena dosae nang aku. Iki enak jangan kali kula hati-hati. Ditoto atine, ditoto awake aja sampai nglakoni maksiat gede, sampai maksiat cilik kuwatir napa? Kejebak napa niku mboten ridhone Allah, kejebak maring Allah pas mangkel. Kan nek njenengan kali kula siksane Allah Subhanahu wa taala. Pun. Nomor 3, kata ma'auliya'ahu bainan nas, Allah Ta'ala niku nyimpen kekasih-kekasihnya di antara manusia. Jadi sing ngerti jenengan dadi wali hanya Allah Ta'ala. Berarti jenengan kali kula niku potensi dadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala sebab Allah gak ngetokno. Nggak bisa ngarani ngene, aku sregep ibadah berarti aku wali. Mboten saged. Kula ngarani seumpama aku duwe masa akeh, wong seneng aku berarti aku wali. Mboten saged. Karena hak Allah menentukan seorang wali ya aku sendiri, manusia yang lain nggak tahu. Berarti jenengan kali kula berhak dadi kekasihnya Allah niku berhak. Cuman pada akhirnya lagi derajat ngoten lho. Sunan nampel derajate piro kan ngoten nah. Aulia iki derajat piro. Jenengan kali kula wis ndolek sing cilik ngono. Sing penting aku dadi kekasihnya Allah cukup. Walane ngene sisine keterangan kita ngeten, cirine wong dadi kekasihnya Allah iku apa? Ketika dia melakukan ibadah atau panggilan ibadah, hati niku ayem, seneng ngoten. Iki wis asar, ayem hatiku, aku tak nangone masjid, aku tak sholat. Jadi potensi ning di ibadah niku atine ayem. Terus gampang. Maka itu sebagai petunjuk awal jenengan seumpama atine kaya ngoten, itu berarti bagian dari kekasih Allah Subhanahu wa taala. Sebab nek Kanjeng Nabi niku nek turu itu pada waktu sholat. Sarene Kanjeng Nabi gak sare, tileme Kanjeng Nabi mboten tilem. Tapi Kanjeng Nabi ketika ingin menghilangkan semua persoalan supaya ning ngene ati nang utek niku lho mboten wonten. Maka Kanjeng Nabi senengane napa niku salat. Bilal nang salat to, ngoten. Lho napa Kanjeng Nabi aku kepingin istirahat. Artinya kata-kata istirahat itu berarti ketenangan hati, semua persoalan hilang, ngoten maksudnya. Lanjutan kali kula kan gak iso kalau Kanjeng Nabi. Maka ulama mengatakan ketika ketenangan hati jenengan kali kula ibadah rawuh wonten majelis menika, senenge jenengan kali kula rawuh wonten majelis. Niku potensi jenengan niku dadi kekasihane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wali niku gak kudu aku sapa mboten. Jenengan kali kula berhak. Walaupun nanti derajat wali sak piro. Jenengan kali kula gak usah mikir, sing penting ya Allah kula niki kepingin dadi kekasihane Allah. Mana lho, berarti napa cirine? Ibadah digampangno, atine ditentangno, mari ngono, akhlake sausé ibadah niku tambah apik. Sebab dia mengatakan bahwa saya khawatir nanti terjadi maksiat. Saya khawatir napa niku engko kejegur maksiat. Berarti setelah ibadah dia lebih hati-hati ngoten. Nah, berarti kan kalau koreksi saiki. Apakah kemudian aku merasa tenang ketika ibadah, aku merasa ayem ibadah, sehingga indikatornya sebagai petunjuknya dari kekasihnya Allah, ya tergantung panjenengan, ngono lho. Jenengan niku iso mek ndolek iku tok sebagai tanda, tapi kepastian dari kekasihnya Allah niku gak iso kecuali Allah yang tahu. Tapi kan lumayan. Wong Allah iku ndelok sesuatu pada umumnya. Nek umumnya panjenengan kali kula niku contone atine tenang sausé ibadah ana rahmate, sausé ibadah niku tambah atau maksiat, tambah untuk melakukan kebaikan, maka panjenengan kali kula termasuk bagian orang yang dipilih Allah Subhanahu wa taala dadi kekasihne.
Monggo mun yen kali kula gak usah mikir wali-wali sungkok amin. Gak, aku njuk sing cilik ae. Endi sih? Baik aku ketepaan dadi kekasihnya Allah. Sebab ketika orang tepat dadi kekasihnya Allah, semua kebutuhan apapun akan tercukupi, doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan menyuruh malaikat ngawal panjenengan ning dingkon. Ngoten lho. Paham? Mengapa sih Allah niku nyimpen kekasihnya di antara manusia? Kai la yahtakiru ahadan minhum, supaya panjenengan kali kula niku gak ngenyek wong siji di antara manusia yang lain. Ngeten maksudnya. Seumpama diketokno jenengan kali kula dadi wali ning pojokan dadi wali mau. Kok aku njaluk donga iku aku gak njaluk kon minggir wong dudu wali kon. Kan ngono suwe-suwe. Oh ning kuwi kok sing pojokan wali, wis kon minggir kon dudu wali. Maka yang terjadi masalah, orang akan ngenyek salah satu, berarti kon dudu kekasihnya Allah minggir. Itu kan bahaya niku, cara menungso niku bahaya. Wong hak Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Jenengan kali kula iku saiki gak oleh saling ngenyek. Karena ibadah memaksimalkan itu, jenengan mengatakan bahwa wah aku iki wali, tidak bisa. Itu hak Allah Subhanahu wa taala untuk menentukan dadi kekasihnya Allah. Jangan kali kula niku dadi kekasih niku hanya hak Allah Subhanahu wa taala. Oh berarti Allah taala gak membedakan siapapun, pada akhirnya bisa terjadi kula kali panjenengan dadi kekasihnya Allah, dadi waline Allah. Ada niki. Yo carane aja ngene padha menungsoe. Oh, mane padha muslimi. Karena bisa terjadi orang sing jenengannya iku adalah kekasihnya Allah, akibatnya fatal. Karena Allah taala mengatakan begini dalam satu hadis. Kalau orang menghina seorang waliku, maka aku akan memusuhinya. Caranya ya apa? Gak ngerti. Tapi di hadis begitu. Nah ini kan enak. Jenengan kali kula gak oleh napa niku saling menghina. Sebab apa? Hak Allah terhadap orang lain, jenengan kali kula menungso iku padha, tergantung jenengan kali kula ide sak pira di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa kayatrubat du'a minhum raja'an ayusadifal wali, supaya panjenengan kali kula niku apa njaluk donga di antara salah satu panjenengan. Artine ngene, enggak bisa jenengan kali kula kon duduk wali gak usah doa lho ya. Mesti koe anu ten. Lah iku masalah. Pada akhirnya orang akan menghina salah satunya. Nek panjenengan kali kula berharap atau berpikir bahwa semua nanti berhak menjadi kekasihnya Allah, oh berarti terhadap siapapun yang kali kula niku padha muslim njaluk donga. Aku sepurane ya njaluk dongane, sepane ya njaluk dongane. Kan hak Allah Subhanahu wa taala sing napa nu ngabulkan doa siapapun. Enak niki. Jenengan ngrasa rendah diri terhadap orang miskin yang kali kula njaluk donga, nggone wong alim ya njaluk donga, wong sugih ya njaluk donga. Sebab bisa terjadi orang yang saya mintai statusnya apapun itu bisa terjadi jadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Sebab ngeten, orang yang dikabulkan Allah dan mudah dikabulkan selain nabi itu kekasihnya Allah. Seumpama kula niki njaluk donga ning ngene sijine wali, hampir 100% nanti dikabulkan. Ngoten lho. Ketika nyangkali kula kan gak ngerti, yo pasti diprotok ngono ae sapa ae. Ngoten lho. Baik aku cocok tadi napa niku njaluk donga dengan kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Enak niki. Artinya nyangkali kula gak oleh takabur menghadapi suatu persoalan, menghina seseorang apalagi sama muslim yang pada akhirnya baik aku njaluk donga cocok wong iki dadi kekasihnya Allah. Mesti enak niki. Gak sebab apa zahire. Fala ya juzu lah, nek ngono ya apa? Fala ya juzu maka panjenengan kali kula gak oleh li syahsin pada seseorang ayah kira adan menghina salah satu minhum dari mereka atau minanas dari mereka li annahu la yadri rubama huwa min auliyaihi, karena sesungguhnya bisa terjadi orang yang saya pilih itu atau orang yang saya hina itu kekasihnya Allah. Hadi tujuannya jenengan kali kula njaluk donga ngake niku apa? Supaya jenengan niku gak oleh ngenyek. Ngenyek salah sijine bisa terjadi karena pakaiannya nyun sewu. Pakaiane sak onoke, wong anjene duwene ngono, gak ngerti kekasihane Allah. Jenengan delok dhahire ngoten lho.
Lah tak ngenyek om, jelas musuhnya pangeran jangan kali kula. Karena Allah iku gak ndelok zahire, Allah iku ndelok atine, ndelok keikhlasan ati. Nih, berarti sapa wae menungso terutama bil khusus wong Islam, nih, khusus wong Islam itu berhak dadi kekasihane Allah Subhanahu wa taala. Gak usah mikir kok dadi derajat ngene, dadi derajat ini mboten usah. Karena itu hak Allah Subhanahu wa taala. Jenengan contoh, aku nang ngiri, itu hak Allah. Derajatnya memang aulia tingkatnya tinggi. Neng ngampel aulia tingkat tinggi. Jangan kali kula gak usah lah. Ngopeni sing penting aku dadi kekasihane Allah, maka jaminan surga niku pasti didapat panjenengan kali kula. Eco nek ngenten iki. Pon. Nomor 4 kawan, kata Allahu al-mauta, Allah itu menyimpan kematian fil umri, di umur panjenengan. Artinya apa? Jenengan kali kalau gaji ketokno sedone iku lho. Iku termasuk rahmat. Sebab nek diketokno masalah. Contoh begini. Kon tahun 2022 mati lho ya. Wah, setahun gak ngira metu. Wis aku tobat tau kuwatir tanggal sakmene mati ya. Ngono. Apa maneh kurang sak minggu lho kon wis totalan lho, sumpama ngono. Wong kontrane sak minggu. Bahaya susu mangan gak arep, kumpul wong gak arep. Wah, sora kabeh. Lah Allah gak ngetokno kapan jenengan kali kula sedo, itu bagian dari rahmat Allah Subhanahu wa taala wabil khusus terhadap umat panjenengan termasuk kula niku. Artinya apa? Berarti kematian itu gak usah diwedeni. Tapi apa fayam bagi hina idin likulli wahidin ayasta'idal mauta, maka sepatutnya dengan kali kula Allah menyimpan kematian kita nggak tahu, ayasta'idal mauta, persiapan kematian. Butuh ini ku ibadat dok. Jangan gak usah wedi mati. Wong mesti kabeh kok mati. Jangan kali ku lho kontrakan. Awake pengen kontrakan. Ngono lho. Betung bolo terus ono kabeh. Cuman gak diketokno. Nek di list ning ngene masjid ngene ya ora suwe-suwe. Wah, ape geger. Yu wae mati kon yu ngono. Sing siji, cek suwe aku tak beling sik ae ngono suwe-suwe. Allah tidak menampakkan kematian kapan, maka tujuannya adalah supaya panjenengan kali kula persiapan kematian dimaksimalkan, bukan karena wedi mati. Mengapa persiapan itu harus kita maksimalkan? Farubama yasja'ul maut, bisa terjadi bahwa kematian yang ada itu mendadak tekoe. Lho mau omong-omong nang omah lho, barang marin masjid kejeglong tiba mati ae. Ngono iki lho. Kan gak ngerti jenengan kali kula. Umumnya jangan kali kula kan perasaan aku sik suwe kan ngoten. Suwe aku, wong gak lara sing lara gak mati-mati mosok aku mati ya kan untuk umumnya. Perasaan seperti itu jangan buat. Sebab apa? Rubama yasja'ul maut, bisa terjadi kematian itu akan dadak teko ning kono. Kalane ngeten nggih. Kala dawuh sapa Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim niku jenengan kali kula nek maca Quran kan ana surat Luqman. Kana dawuh ngeten ning ngene napa anake, anak lanange. Ya bunayya. Amrun la tadri mata yalqaka ista'id lahu. Hei anak lanangku. Perkara sing kamu tidak tahu, kon gak ngerti kapan tekoe. Maka ista'id adalah persiapan yang paling penting. Napa niku bakal mangane ngoten. Ail maut, kematian. Dawane napa niku Luqman Hakim. Amrun la tadri mata yalqaka ista'id lahu, sesuatu yang jenengan kali kula gak ngerti kapan tekoe, maka persiapkanlah panjenengan qabla ayyafja'a, sebelum ndadake teko apa kematian. Sebab ngeten nggih, yen kali kula niku secara pribadi kudu nyekeli daune Luqman Hakim ngeten. Ya bunayya annan nasa sesungguhnya menungso. Salah satu aslain dibagi telu. Awak nyen bagi telu. Sulusun lillah, sepertiga itu untuk Allah, sulusun li nafsi, sepertiga untukmu, sulusun lidud, sepertiga gawe cacing. Yen kali kula niku. Sepertiga gawe cacing, sepertiga balik nang aku, sepertiga balik nang Allah.
Fa amma huwa, adapun sepertiga yang pertama lillahi ta'ala, balik ning ngene Allah taala. Apa? Faruhuhu, ruh panjenengan kok balik ning ngene pangeran. Wa amma huwa nafsi, sepertiga kedua wali nafsi iku balik nang panjenengan. Apa balik panjenengan? Fa amaluh, itu amalnya. Artinya apa? Fahuwa bin nafi bisa terjadi nyenengan kali kula iku ansal manfaat sebab amal kana nglakoni kaapian sing akeh, atau bisa terjadi bidorori nyenengan kali kula sering nglakoni maksiat sehingga ning kuburan iku disiksa para malaikat. Jadi pertanggungjawabannya nyenengan kali kula tergantung amale. Nek amale apik ya engko ning ngene minimal ning kuburan iku Allah taala maringi napa rahmat. Tapi nek elek ya dikai napa niku siksane niki nggonmu. Fa amma huwa anapun sepertiga yang terakhir, nggih. Apa? Fisik njenengan kali kula. Ele dudi iku keduweni cacing. Dadi cacing iku nek ana wong mati seneng. Endi iki sing lemu iki ngono. Niki dadi kula sing dawuh Luqman Hakim. Karena umumnya orang pada akhirnya ketika meninggal fisiknya kuntek. Walaupun ada aulia illah niku napa ketika di makomno dia tidak disentuh apapun karena dijaga Allah Subhanahu wa taala. Fisiknya niku lho. Nah niku cik napa cik stabil. Apa? Fajismuhu jisime panjenengan fahuwa makuludut iku dipangan apa? Dipangan cacing. Niki pematur kula muga-muga wonten manfaate tasik lamin niki. Mungkin wonten pertanyaan sakderenge kula tutup kurang 10 menit. Monggo nek wonten pertanyaan. Sebab ngeten nggih. Berarti kematian niku wonten sijine keterangan ngeten. Nabi Daud niku ketika diceritani mati. Ana cerita mati. Nabi Daud itu anggota tubuhnya koyo prodol kabel, lepas semuanya. Saking wedine kematian, Nabi Daud, Nabi loh niki. Tetapi gak sampai suwe memikirkan bahwa engkau prodol kabel, lepas kabel, dia ingat rahmat Allah, dan ingat rahmat Allah maka akan kembali. Sebab nyenengan kali kula ojo sampai hanya mengeluh krana siksae, tapi rahmat Allah luwih gede ketimbang apa siksa Allah terhadap panjenengan. Kula ulangi, nyenengan selaku orang Islam jangan putus asa, sebab rahmat Allah itu lebih banyak, lebih besar daripada Allah menyiksa. Nah, wedine Nabi Daud ya sebab iku, aku disiksa padahal Nabi niki. Jadi perasaannya itu seakan napa niku anggota tubuh lepas. Tapi ketika rahmat Allah bahwa engkau Allah lebih gampang ngekek rahmatnya, maka seakan kembali lagi. Itu Nabi Isa. Wonten sisine keterangan ngene Ihya niku ngeten. Nabi Isa iku nek krungu mati, maka nangis ambek keringetnya niku sampai entek sehingga keringetnya niku metu getih. Niku Nabi Isa. Wonten niku lho sing dawuh lho Nabi Isa. Wong sing hadis ngoten. Saking wedine Nabi Isa niku krungu kematian niku ndrotos. Ndrotos iku sampai entek banyune sampai muncul getine. Niku Nabi Isa. Tapi setelah ingat rahmat maka kembali lagi tenang. Artinya nopo sejauh apapun nyenengan kali kula wong Islam, wedi mati yo, tapi tetep nyenengan kali kula kudu tawakal, rahmati Allah niku luwih ageng ketimbang Allah niku nyiksa panjenengan. Jadi putus asa mboten usah. Contohnya ten maksudnya, wis aku maksiat wae wis mesti sanae wong aku gak ngerti diterima, dosaku warat-arat ae. Nek cara bahasa napa lari kampungan, wong dosaku sak tak ndayak saking akeh. Wis mesti sanae wis gak usah tobat. Kadang kan ngoten. Salah seperti itu. Sebab rahmat Allah itu lebih ausau, lebih luas daripada napa siksane Allah Subhanahu wa taala. Niki pamatur kula nek mboten napa niku wonten kula tutup nggih Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nas'aluka ya Allah imanan kamilan yubashiru qalbi yaqinan shadiqan
حتى علم أنه لا يصيبني إلا كتبته ورضا بما قسمته لي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اصلح بصلوات صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها كربتنا وتقبل بها توبتنا واغفر بها ذنوبنا حصل بها مقاصدنا بلغ بها آملنا وعنس بها وحشتنا واغسل بها وحبتنا وطهر بها ألسنتنا واصلح بها أحوالنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا في فوقنا وفي تحتنا في أماننا وجعلنا نورا في حياتنا وجعلنا نورا في مماتنا وجعلنا نورا في قبورنا وحشنا ونسنا ذلا يوم القيامة عشنا وثقل بها موازنا حتى نلقى محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.